wis golek pesen baju tak mau nindake. Oke oke, heeh. Oke, waalaikumsalam. Anu lek Pak D kuwi dal pesen. Piye piye? Pak D ku lho kuwi ora Pak D ora. Ya iya. Pesen bajing. Arep ngobat kuwi sing golekne ora. Kapan iki? Wis bajing lah. Ya lek iso secepete kan ngono. Sesuk lah. Ya wis. Ya sesuk ya senek. Jenenge ngobat. Gampang wis, pesen gampang. Aku percaya ora awakmu. Sunu vlog man. Mantap. Oh iya. Oke. Beh, boleh bacing anak terkuku, ya masuk, rasa. Beh, mabur rek. Oke guys, wah, terkukurnya di kanan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Oke guys. Berkukunya masuk guys. Oke. Alhamdulillah. Akhirnya alhamdulillah. Iki pesan baje ngono terkuku. Tak tembak ngono lho guys. Alhamdulillahirabbil alamin. Wah, yo sing penting aku yo itu hasil ini. Ono pesenan. Dek pesen bajing yo aku golek terkuku. Oke. Tak cukup saiki. Tapi temang sangkaene. Ya wis ta, cukup sik. Beh, penggayan cukup terkuku ae. Angel eram. Lek bajing malah oleh terkuku iki bajing ora oleh. Ono terkuku ora oleh sitok meneh. Peh, jan. Nandi meneh iki. Bajing digasake wong-wong. Iki nek nggon spot bajing malah dibongkar mringi kan. Yo. Tak golek meneh engko. Lah kono paling sik oneng to. Oke guys, gue gulik nih guys, slow. Slow guys, slow. Oke. Weh. Kono nih paling lo. Ini kono ya. Yo reneng lo. Biasane iki oke nang kene iki. Iku gak eneng ya. Apa anu ya? Bajinge padha mudik apa iki? Apa lebaran besar wedi dikorbanke ta apa ya? Sejati. Lah. Ya wis lah. Tak telepon ae midun ya. Ora entuk bajinge ya. Olah tak telepon ae lah. Halo. Halo.
Halo guys. Wah, iki ngene guys. Dadi aku mesti golek bajing iki ya. Heeh. Ora oleh, iki malah oleh derkuku tok iki. Ngono yo oleh derkuku kursi tok nek. Kursi tok. Tak saki meneh iki derkukune. Oh, disaki lho iki, piye maksudmu? Yo. Ora saiki, ora apa-apa saiki ora oleh. Yo. Esuk meneh yo. Yo wis. Oh iya. Yo sesuk ora apa-apa rasa iki. Heeh. Lagi terkukune iki. Oh, kok wis tok goran terkukune. Iya iya wis ta. Iya ya sesuk. Heeh, iya iya iya. Iya ya oke siap. Oke. Heeh. Sip. Wis. Oke guys. Eh sesuk nae guys ya oke siap. Nah, ngono kan penak. Wes. Malah orang itu piye ngono. Nembak orang tipis yo ngono kuwi. Ada sekolah kelane mbak, ada sekolah nang. Yo nang tembak.